Bagi teman-teman yang nonton di channelnya Rian Rakasiwi, jangan lupa like, komen, dan share. Subscribe-nya juga, jangan lupa. Oke. Masuk balok. Langsung saja kita hadirkan penampilan dari WKTM. Dan Bapak Ibu semuanya, karena pada malam hari ini kegiatan ini berjabaran dengan Jaah Entertainment, maka nanti dari teman-teman Jaah bisa untuk keliling memutarkan kardus untuk donasi anak yatim piatu. Terima kasih. Iwang kacang prawara kuswa makaragra kumiwang gegeteri swaraning tetegu murah parpanjriting turangga bende beri munyo sauran mangungkup pracekna umangkat ing prang kambira tias ing prajurit. Kembang-kembang kumambang waspokong mijil pasrah kang kuwasa trima panduming mati timbang hanggagawa lara
Monggo untuk teman-teman dari JA Entertainment untuk putar. Monggo buat para pengunjung, mohon sodakohnya untuk anak-anak yatim piatu seikhlasnya.
pangaraning jurit gong maguru kongso tetekatyo butulo wor panjrite turanggo esti harakata ingkang tuwaja lelayu sabet
Nggih. Pripun Ndara? Taun. Taun. Patih mentaun. Nggih Kanjeng. Ditimbali ora Guru. Maju. Nggih Kanjeng. Nyetrum niki. Pripun Kanjeng? Ki ngene metaun. Ingsun bebar nyekseni para prajurit soreng kabeh gladi ana ing alun-alun. Sabibariku para prajurit soreng kabeh tak kumpulke ana kene. Mergo ngapa metaun? Enten napa Kanjeng? Mergo ingsun niki lagi bunga. Lagi bunga. Iya. Ingsun bunga anggone nglakoni tapa brata 40 dina 40 bengi wis ra. Nanging iki aku duwe paman pekatik. Loro-lorone ora bener. Wis ngerti para prajurit soreng kabeh tak kumpulke iki. Takon melu gembul busa. Nanging ket mau ora mbok cepakake. Mboten cepake. Nang ngendi paman? Timbalon. Pekatik. Pekatik. Mriki timbali Kanjeng. Kowe melu MC. Yo iso tenan. Kowe nganti ra iso ngisin-isinke bendarane lak pancak. Jajalan majore. Maju. Rene sing nimbali iki. Yo maju kene. Kowe nyambut gawe becus apa ora? Sik nggo iki entek suaraku Kanjeng. Suaramu entek. Nggih. Kowe nyambut gawe sing Nggih. wis ngerti para prajurit soreng kabeh ana kene ning ora mbok cepakake apa sing kudu dicepakake. Nika pun diuncali wedang-wedang nika. Wis diuncali oleh panitia nggih. Aku wae. Padahal kudune Napa? sing kudu cemepak kuwi kudune wis siap ana. Oh nggih. Dang jepakake. Nggih. Ken nyinom kula. Yo. Derek kaya panitia nyinom ngoten nika. Yo, Nggih. yo nganggo beki. Nggih. Sakniki? Saiki. Sakniki? Sesuk Oh nggih, nggih pun. kowe Pripun? ditimbali bendarane. Jare ngejing. Darane ngejing kula sakniki tilem riyen mumpung dalu. Kowe ora ngerti para prajurit soreng kabeh wis do kesel anggone gladi ana ing alun-alun mau. Wong kesel dereng, soreng. Kesel? Rasah kesuwen. Oh nggih, ya kesel Kanjeng. Dang cepake. Oh nggih. Apa sih? Aja dimut. Taun. Anggonmu ngomongi para pekatik ki jane piye? Loro-lorone ket mau ora ono sing bener. Nggih pripun nggih. Pancen angel. Kowe jan ra sopan tenan karo bendarane kaya ngono kuwi. Kancamu nang ndi? Isan-isane kancamu minggat. Kancamu mau takon ngarit. Iya. Ngomong karo kowe gaweane ra rampung-rampung. Ndang cepake.
bolo kaya ngene saka ndi? Nemu ning dalan. Mbok cangking lho. Takon jerek wonten timbangane Nganu apa? Mboten sios. Ning kancamu mau Nggih. ngarit ora bali-bali. Jane kesasar nang. Wah, dereng nyerlok kula. Mriko kok kula. Mriko ndi? Nggih. Dang. Paling goleki suket beri transit nika paling. Goleki suket buri. Nggih, golek ramban. Golek ramp. Nggih. Mangerti yo. Nggih. Kancamu kae. Ngarit sing kanggo paken jaran gagak lima. Nek ora ana kancamu siji kae. Nggih. Jaranku ora goblok. Oke, paling mati Kanjeng. Mati iki nek kowe sing ngopeni. Mergo gawean mencla-mencli. Agek nek kira ketemu ramban ya paling jarane jenengan mati atau bas anyar mawon nih pon-ponan kathah mriki. Ben jaran apa sapi malah rasa. Nak letu. Nak apik bendarane numpak sapi. Oh to? Iso. Arep ngece bendarane. Bagi mboten wantun. Nggih pon iki pun tak cepaki kae sore arek kon mangan apa ora? Yo. Ki para soreng ben padha mangan dhisik. Kowe goleki kancamu sing siji mau ngarit ora bali-bali. Nggih, arek dongani apa ora? Bungani. Kula. Kowe ngerti iki acara apa? Nggih ngertos. Apa? Gebiar. Gebiar apa mau? Aku. Apa mau Pak? Lali aku Pak. Gah bayarane opek dhewe kok jaluk. Wah. Ayo engko ngenteni saweran-saweran. Si, iki rada adoh. Wah. Si, iki rada nyetrum iki. Kok rene nyetrum yo? Teles. Nyetrum? Nggih Kanjeng. Kowe kandhani bendarane mau ora percaya? Pripun jenengan ke pripun? Nyetrum. Nggih nyetrum. Kuapokmu kapan ngono? Modaro. Dene ya kesetrum. Iki. Walah. Sik, jelas sepatu. Ngeten iki mboten nyetrum Kanjeng. Yo. Los tepan. Ndang maturan sik. Nggih. Sik lek jagung pekewo. Auzubillahi minasyaiton. Donga ya, diamini. Para soreng. Nggih. Para penonton. Para wiyaga semuanya. Derek ngamini. Golek donga. Nggih, Kanjeng. Ora. Nggih. Le donga iki sing bener. Nggih, Kanjeng. Nggih, tak ndonga riyin. Nek para soreng Iso cerewet wae. Iki arek dongane sida ora cerewet wae. kowe karo bendarane wani nyerewet-nyerewetake. Kene iki arek kondongane, jare kondongane mbak arek dongane senggaki terus. Kapan? Sor. Engko jatah mengko. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi wonten adicara merti dusun Keongan Ngerawan Lor Mbawen RW 5. Mugi-mugi rakyatipun sejahtera. Amin. Panjang umuripun. Kathah rezekine. Terus apa meneh? Nggih. Apa haki? Mugi-mugi utange lek do lunas. Sing utang iki sapa?
Agak sing dodol nang dhewe-dhewe kuwi kok Kowe takon ora aku. ngerti sak jerone winarah piantun keongan ngerti-ngerti ngomong utangnya gek do lunas. Kowe Nek ora wong sowan. Indonesia ki ra mungkin ra ndek utang wong ora sida. Ndrojono engko wah repot. Lambe Nggih. jan rada cluthak. Foto poli nganu kok Kanjeng. Nggih. Ngoten niku ndongane mugi-mugi rakyat mriki sejahtera ngoten mawon, sehat bagas warat rakyatipun. Mugi-mugi tahun ngarep saged nanggap malih, luwih rame malih, luwih meriah malih. Mugi-mugi Pak Camat lan jajaripun saged sehat bagas waras. Amin. Rezekinipun kathah. Kowe ndongake Pak Camat tapi madhep rene. Pak Nggih. Camat pinarake ana niku. Sik pundi? Oh, nggih, klambi abang nika nggih. Nggih Pak Camat salam saking kula Cempe. Kowe Nggih. salam-salam kenal tenan. Sik sapa mau jenengane? Bapak Aris Senjang ngoten wae. Mangke tak Wah, dapusi dolobi aku. Kayane rapatek percaya karo lambemu. Asmanipun sinten, Bapak? Cuk nyetrum meneh. Aris Setiawan. Bener, sik nyetrum ki wurune njegrak kabeh piye. Wah. Bapak Aris Setiawan, mugi-mugi sehat bagas warasipun rezeki lantar tak entosi saweranipun. Nggih. Ning kene Monggo Paman. para soreng Bapak DPR. Bapak Imam Marsono nggih mugi-mugi sehat bagas waras rezekipun kathah. Nggih niku saweranipun ampun kathah. Nggih maksudnya ampun supe ngoten. Nggih damel nganu barang niki acara yatim piatu amal nggih. Yo. Nggih niku. Monggo para soreng pun tak dongani. Yo. Sinambi para soreng dahar gebul ana kene. Nggih. Kowe golek isik kancamu jak mulih. Nggih. Nggih. Mangkat. Rasah kesuwen. Nggih. Ora. Wis sikilmu ning kene iki ra nyetrum ran-rane nah. Ayo para soreng. Padha gebul busana ana kene. Rasah durebutan. Kabeh keduman soreng. Yo, padha jikok siji-siji. Ayo soreng. Panganan soreng rasah isin-isin. Ayo soreng. Ingsun jare patih mentawon mau jeh kurang sedina. Taun ki piye mentawon? Pripun Pawan Kanjeng? pekatik loro mau. Sing siji ngarit ra bali-bali, sing siji tak kon usul tekan ngendi. Paling mengko. Paling mengko. Nggih. Mergo ngopo mentawon? Sing setunggal raji edan nika iki. Iya. Ra waras. Ki ana apa soreng? Man.
Den tak ambegan Den. Aku sing macak cantik ya aku sing dasteran kowe iki kepiye? Sadanganmu keri radiko. Oh. Aku kok kaya mbokku Joan. Anakku. Wah jan nyetrum barang. Ampun guyu Den. Ha kepiye? Penangsang gagah brekose kuandel kok ngempet guyu. Menengo. Riyo. Kowe wong loro ki. Kowe wong loro otran-otran opo kowe? Ibu. Mimi cut. Ayo. Rene, hup, madek. Kowe iki macak kok ngene dipresani. Poro-poro ngene ora isin mbok kowe iki. Ya asline isin. Ning piye gaweane kok ngene kok Dan? Bayarane oke apa sithik to jane iki? Ayo mbero engko manut bose kok. Walah. Man. Wis rupa rambut jaji kowe ngono agung-agung ora patrap. Senjata tajame kula wau pundi nggih? Oh, niki. Pe. Majore ne tak kandhani. Sak-sake. Kowe mau tak kon metu ki tak kon marani kancamu. Mergo ngaret ra bali-bali. Ning teko-teko kowe malah gendeng kaya ngene iki jane kenang opo? Pak iki anggur timbangane taruhane nyawang ora usah nggo mik. Entek suarane luweh-luweh. Iki lambene Yidian iki kali ngono wis. Anteng ini jagung. Wis golek gantian karo kancane. Kowe wong loro ora cetha kabeh. Rasa dulut. Kowe kenang opo kowe? Tak kosik. Yo, tak takoni rung dijawab to mau. Kowe takon marani kancamu mau. Yo. Bali-bali wis kaya ngene kenang apa? Kowe kesambet nang endi? Kula mau golek nika. Yo. Isan-isane jegur nang kali. Mulane nek mlaku ki ngamati dalane. Nyemplung. Terus salinmu teles kabeh. Ki nyolong kon sapa? Kowe ra sok ngawur. Dan.
Kowe ngopo tekan kono? Engkau. Man. Kesetrum iso mlentung bareng. Kowe ngopo teko tulung-tulung ku? Cek. Wis kowe gogok kono aku tak laporan karo juragane sih. Dadi ngeten, Ndara. Kula nembe ngarit teng ngandhap dalan tol mriki niki. Nggih. Banjur enten tiang kalih gedhi dhuwur tenan Cak. Sawit ngoten niku mboten enten. Banjur tak takuti laan. Nyuwun sewu, Kanjeng. Jenengan madosi sinten? Ngoten. Banjur tiang kalih wau sanjang. Kowe ngopo kuwi pekadhek? Aku lah sanjang to. Niki nembe ngarit madoske pakan jaran gagak rimang niku. Terus ditangeti malih, aritmu kuwi landhep ora kadhek ngoten. Wow. Kula kan yo panas wong arit landhep ngeten niki kok dinekke ora landhep ngono lak yo. Langsung landhep Kanjeng niki nek ora percaya mang jajalan ngoten. Banjur arit wau direbut damel jajal malah damel jajal kuping kula niki. Mboten ngertos enten napa. Kowe ngarep. Urung urip. Ya tau meke aku orang urip jebul. Rasido Kanjeng. Nek ngrusoi rasido miki mati. Kok sik aku urung takon. Dan ngene apa? Selak wengi yang ngantuk kone ibu kon bubuk sesuk sekolah. Kowe ngarit sing kanggo pakan jaran gagak rimang. Nggih. Nanging kowe diparani pawongan loro. Nggih. Sing ngiling-ilingi gamanmu. Gawe ngekrek kuping. Terus kupingmu dicantoli apa? Mboten ngertos niki. Cobi mang tuweni Coba tak Mbak. tilek. Taun? Paman pekathek iki mau ngarep. Nanging diparani pawongan loro. Gamane patih. Gamane paman pekathek mau diiling-ilingi gawe ngekrek kupingi. Terus dicantoli nawa. Coba tak delengi nawalane. Apane sing leh? Sugeng tindak Pak Camat dan sedayanipun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Sangune Pak Keri niki. Ayo. Coba mentah. Nawalane iki tak wacan. Miyosipun. Kuwi lho Aku sing Rio penangsa. Ringose lak padha. beda. Wis ra sida. Pekathik loro cluthak kabeh rono sebener. Kowe sing gedhe.
larape pun nangkin toko katur marang tika kang mas pati Rio penangsang wong bagus kang mangku bumi Jipang sinuyudan sagung para kawula nipun ambek welas para warga welas asih brengsek sami taun lan kabeh wae para surek iki layang wujud pangalembana saka Adiwijaya nanging iki ana bajute sorek mula padha rungokno mung sedhithik cacat ira satya bagus tan wani getih rai gedhek nipun yetik kaya makswa lamun wani tanding mring Adiwijaya Ratu Pajang tangka loka amuk Adiwijaya ayo sone amuk Adiwijaya Beri tepuk tangan untuk Sorek WKTM. Luar biasa. Luar biasa. Untuk penampilan soreng dari WKTM ya Mas. Dan juga ada artisnya TikTok, Zidan. Mas Zidan. Zidan. Rene saya Mas.